saben bengi nyawa sing banter. Hah? Kok ora ketok to? Ora ketok. Bocah lagi delik. Delik piye to? Eh, mbok kon ngadeg. Kan ono kursi enak no. Wis ngadeg ya, Dek. Eh, wis ngadeg. Oh, alah. Ngadeg awak dek mau. Oh, alah. Oh, ngadeg kok dhewe pisan. Yen memajang mau nganggo jano telat lo nyambut gawe kok iki jane mudeng apa ora telataske apa mergo isih cilik ya iki rai kok eh madhep rono kae kamerane ning ngarep ya apa kowe gak lilo kowe ora seneng nek MC-ne aku ya seneng no Mas tapi ya kowe aja ndak oke bagianku iki ya MC ning kene ya pirang-pirang kowe ya coba Pak eh sing tenanan streaming. Iya. Streaming lho, streaming. Pancian. Wey! Pacitan kok pancian iki lho. Pancian iki lho. Pak, ayo. Pak. Piye to Mas iki gowo-gowo abrakan kok ngene iki malah. Mbak Kiale ngajari piye to, Mbak? Pacitan. Lah iso iki gara-gara pancian iki lho. Iki Pak nek karo anake jenenge versus kembang wae weton gara-gara melu kleru nguno biar niki ngidam kodok. Eh ngidam kodok. Kodok meteng. Panas. Lah koyo kleru terus to kowe iki. Ora aku ya Mas cangkemmu. Heh? Cangkem anggar elek. Walah. Pacitan. Paruto kene ucap carita sarwe Yo. Iki acarane Pakne senengane ndusel-ndusel kok ya. Iki bagane Mas Panji. Ha nggih. Iki Mas Panji. Panas monggo Mas. Eh mriki Mas Panji. Eh kowe nyuwun berkah Mas Panji mikmu kene. Heeh. Ayo nyuwun berkah Mas Panji. Jaluk gendong. Heeh. Oh. Lah iya. Eman. Ngersake aku Mas Panji. Ngersake. Nyon berkahe Mas Panji. Ben melu pinter, ben melu cepet dhuwur. Ditongake ben cepet gedhi. Gedhi apane Mas? Anu ning gedhi apa ora? Hah? Ono sing gedhe iki lho Mas. Rezekine. Oh, rezekine. Ya amin. Gusti Allah ki tidak pernah mencipta umatnya tanpa ada sesuatu yang apa namanya berguna. Ini pasti disiapkan yang makuasa ada guna yang luar biasa. Onok yang kita ya. Tentunya tidak bisa. Ngono ya. Gunane gue udah tikus. Berek nginceng ngono kuwi pas ndi? Hah? Pas batuk, Mas. Panas. Oh.
Aja mepet, mepet. Iki kok yo ngarep mburi kok yo bali wae. Panas udan aling-aling capek gunung. Ini kan bekso no mas, mas bokel bekso. Iya, nang reok selali gulung-gulung. Jungkeli, ayo mainkan jungkeli. Ayo gulung-gulung. Lo, la, e, a, a, e, e, a, a, e, lo, la, lo. Ali. Oh lah bocah iki kon jungkel kok al. Eh, bangun sayang. Malah delok iki. Kuwi kesurupan, kuwi ceritane kesurupan. Eh, tak duduhi meneh. Ngono kuwi anak tunggale, Andike Mas Gun. Andike Mas Gun. Ayo. Blak dedet. Jungkel Andike Mas Gun. Hilang. Pantesan lambada laris sih. Bang, ini berkahi lo mas. Cih. Gue pengen ngerti duit gambar ngono ki mau. Ngarepe Pak Deledeng enek ki lo. Kae lo. Hei kono munggah. Malah abang kae. Blak dedet mas. Tak dedet dedet ayo. Yo. Lo. La. Mari Mas Jumati nganti gemes. Iki bose lambada. Masak bose ya melu diantri lho ya. Oh alah. Mas Gun iki nggowo ingon-ingon ya digorene dicolke ning kene ora. Wes. Kuwi jane nek diratani ngono bos kabeh. Ya. Ya ta berkahi ta. Nah iya. Mas Jamari sembah nuwun, Mas Jumati. Maton sarambe oh,
Pampersnya dibenake sih, pampersnya ini. Tunggake. Oh ditambahin mele matur sembah nuwun Pak De. Dek cemen pet. Oke, lagi musik bangga. Minangkani pamunutan saking Mbak Putri, saking Seragen, Caping Gunung. Mas Primo joget. Kapin, Mas Gun, Nyawiji, sarangan Bang Labada, Pak Jamari, Pak Tileteng, Pak Dejumati, Pak Nugi Sedoyo, penggemar-penggemar campur sari Bang Labada, kebarang Nyawiji, sarangan Kadang Seniman Seniwati, monggo. Nah. So